Panjenengan anggenipun mengatur ingkang atos-atos. Sampeyan kok salami kita. Gelane. Jenengan yo. Iki soalnya iki copet tenan iki harus tunggal iki. Yo copet ya nyukup wujud. Hati-hati lho ini Bu Darmi saya nenggani di jebol maka dibuka panggung lho. Nggih. Hah? Enggak. Pak Mano malam-malam nggih. Nggih. Sing breng. Suarane wis rada sesek-sesek nek boten apa-apa. Wah, tesih sae, Bu. Ayo, Mbak. Saya tak undurnya akuannya nggak kejerukan. Lah kepiye Mbah Waluyo kuwi sing gedene sing gedene Mbah Waluyo. Iya. Sing abane Mbak Tatin. Sampai